Katuraken wilujeng dalu, wilujeng pinanggih kalian Bratagung campur sari NNSC ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Mas Kempreng ingkang dalu menika rawuh wonten dalemipun Bapak Darmianto. Dene kaunteran dinten menika panjenenganipun Bapak Darmianto Saribit Ibu. Niki menika Hamini Suda Maharagya Siwi. Saperlu ndhawuhaken putra putri kang kinasih. Inggih menika wonten Mas Ayu Alisa ingkang sampun kawengku dening Priyangga Bagus. Panjenenganipun Mas Didon Mijil saking Kriyan Sidoarjo. Ugi matur sembah sanget dhumateng para tamu undangan ingkang sampun sampak pilenggan derek paringi dipangestu saha ngestrini punapa ingkang dados kawigatosan saking panjenenganipun Bapak Darmianto Seklargo. Saing mriki boten kata lumpen ingkang kula hormati sesepuh bini sepuh. Ugi dhumateng para pangemban-pangembating praja satirane nagari ingkang tansah tumanduk dhumateng kalwadasih. Mriki serengan NNC nyuwun tambahi dipangestu panjenengan mugi sawangke anggen kula rawuh wonten dalemipun Bapak Darmianto Saribit Ibu. Saha rawuh wonten ngarasa panjenengan paring lelipur serengan rawuhipun artis-artis waranggono ingkang mijil saking Leladan Blitar saha Malang. Ingkang sampun merasukan katimbalan dening panjenenganipun Bapak Darmianto. Mugi-mugi wiwit para wadya wusana tansah boten wonten alangan astu menggal punapa ugi seprapapun menika dhumateng panjenenganipun Bapak Darmianto anggenipun Hamini Suda Maharagya Siwi. Mugi tansah pikantuk nugrahing Gusti ingkang Maha Suci. Mugi-mugi tansah kinabul napa-napa ingkang dados panganjut saking panjenenganipun Bapak Darmianto Seklarga. Sagunging para rawuh, para tamu undangan, dhumateng para pamirsa sumber jam mliginipun ingkang tansah nyingguyung saha angestreni ngaturaken gunging panuwun dhumateng prakadang kru SMS audio saha multimedia Munilup ingkang tansah nyingguyung serangan rawuhipun saking NNC Music Entertainment. Niki katuraken sugeng dalu dhumateng para tamu undangan ingkang temben rawuh matur suwun katur sugeng lenggah pinarak kanthi martikane penggalih. Ki sumangga dipun sekecaken anggenipun karawica sareng ingkang sampun samapta. Ugi saderengipun nyuwun pangapunten menika kula wonten nginggil panjenengan wonten ngandhap menika kula sakadang saking NNC sampun dados sesulih saking panjenenganipun Bapak Darmianto. Awari menika paring lelipur dhumateng panjenengan sami ingkang sampun nderek hanyingguyung. Monggo prakadang NNC.
Aku
Oke nyedak mrene Cak Ayu. Pun kandang parang seliram. Mas Ayu Ella Saputri. Lek gaya abang kok tambah ketok mencorong. Apa semayanan karo Mas Boking iki mau? Iya, kan aku sehati to. Oh, sehati. Sehati opo? Sehati madhep rono aja madhep rene, sajae kok koyo ngece ngono. Sehati loh kita ini. Iya ta kan? Oh, sehati karo Badrun. Lah ora gelem karo Nanang lho. Ambek Nanang ya awakmu. Iya karo Nanange. Neno karo anu. Aja karo Hendro pokoke. Neno karo kae. Oh, karo Keteng. Keteng arek Bajo kok dicak sehati. Aja. Ora oleh ngono kuwi. Aslu weh. Kancane kok ngelon. Iya, Cengila season yang kedua. Di season yang kedua sesarangan NNC Musik Campur Sari dan juga apa gimana? Muniluk. Muniluk. Juga SMS. Video shooting dan juga SMS dan juga ada kru dari SSB ya. Apa ya? Jaranan itu. SSB ini wis mulai. Oh, mulai ta? Wis mulai. Awan mau SSB ini. Ngono nyambut kok pegang-pegang. Turangga Jawa ne Turangga Jawa ne sik nang kene. Iya, masih. Melekan kan iki acarane. Keteng. Enggak apa-apa. Terus enek krune nganu barang. Krune sapa? Dwi Laras. Kabehan iki berarti. Iya, kabeh mlumpuk nang kene iki malah Modele petolan tok lho iki, Mas. Petolan tok. NNC. Hah? Iki ta? Anak sing anyar lho. Apa ki lali aku? Aku rong tau dijak Satria Manggala. Ya, kandhani kok. Juragan Atuh berarti. Sing iki lah. Iki? Hendro Saputra. Oh, Hendro Saputra. Uduk. Lha apa? Nganu, Putra Taruna. Oh, Putra Taruna. Bah, tibae bos-bos tok. Bos-bos tok pokoke sing digoreng iki bos-bos tok pokoke. Bos angkasa ya ta. Mas iki dul dhewe kaya bos. Kaya bos. Mbuh bos apa tapi? Bos. Lho yo. Aja to, ngono iki sampeyan disia-sia. Bose Putra Manunggal iku menawa. Piyagane bos-bos tok. Lah nggih. Iya, kemalan lek ya dintekne. Kemalan dengkulmu kuwi yo. Sakit pas nemu aku. Ayo sini agak sini. Andi ya sapa Mas Andi ya bos lho. Iya Mas Andi iki apa jenenge Mas Andi punyamu? Andika Budaya. Iya. Terus iki ana Repan Musik. Repan Musik. Ngece ngono jenenge. Ya ora. Agak sini. Ayo Nduk, dilanjut Nduk, season yang kedua. Nggih, niki diparingi tetembangan nggih. Uduk. Hasilmu piye ngono lho? Kayak unde-unde. Klaru maneh. Awakmu lak macak ngene iki ya nyanyi to. Oh iya ya. Iya, aku ndek kenane Kartiniani. Engko seneni wong rambut dawa kae lho. Pundi Mas Didik? Kopler mania kae. Mas Didik to? Iya. Bene. Itu kan nyenenan wong kok. Kayak bos ya? Bos. Mbuh bos apa? Nggih. Diparingi tetembangan rumiyin dari pesisir Banyuwangi. Oh iya Nduk, iki mau ana pamundhut. Apa? Iki lho tak gawa iki lho. Oh wis kok gawa. Ana pamundhut impen-impenan. Impen-impenen. Nah wis maca dhewe. Ngarep ta maca mburi. Wis tak deleh kono. Wis ngono ta wis. Wis. Impen-impenan. Ayo. Dari Bagas Dwi Permana. Pokoke wong wedoke gampang ora percaya. Gampang ora percaya aja. Langsung dipinangkani. Nggih. Mas siapa ini? Mas Dwi Permana mana Mas ini? Dwi Permana. Nah, Permana. Mas Bagas. Mana Mas Bagas? Sik mangan, sik Oh, mangan. masih makan. Ya, yuk sambil menunggu. Matengnya tipe dhewe ya. Yo mantengnya tak pekno. Sambil menunggu para pujangga-pujangga dari NNC Music. Impen-impenan minangka. Ayo Nduk. Egolno Nduk.
kono lho. Lah kok madhep nang Iki lho Repan. ngomandoni Repan iki lho. Sajake kaya Ngene-ngene gak enak ati ngono karo lho. Repan demeh padha gedine. Astagfirullah. Ya Oh si toh. ana mbek tuwiti. Golek bojo sing ngene iki lho. Sing ngene iki lho. Nyapa, Anget Pak ya. Ki. Anget. Anget padem. Oh, Mas yo ora di Oke, ngoni nyapa? seminggu nih saya panggah Oh, ketok. panjat gede. Panggah ketok. Ketok nyapa? Yo panggah ketok ayune lho. Alah, ate omong apa? Tangane. Wis bokeng ya sini lho. Tangane lho tangane. Pak Boki. Iya, Duk, di sesi yang kedua, Duk. Di sesi yang kedua tadi ada permintaan ya, Mas? Ya, permintaan sing awan mau teko Bobo Nggih. Tarom ya. Nggih. Sakit rindu, Mas. Sakit rindu. Ayo duet mbek sapa? Hah? Duet mbek sapa? Karo bokeng karena sing ngesir bokeng kok. Aha. Enggak mampu aku. Ya wis lungguh ae. Ojo sih. Ojo. Ojo purian to. Juragan wis teko lho kok purian. Heh, iku bintang tamu. Oh, bintang tamu. Iki Jare cak ketek barongan lho sampean. iki wijene Oh, wis onde-onde. tak Tanganmu lho, King, tanganmu, terus King. ae. Tailai wijene onde-onde kok Iya, nek iya. Seneni Repan lho, seneni Repan. Bene, Mas. Ojo jual jawi lho. Bene. Oh, Bokeng wis ambakane gede-gede bokeng lho ngono iki. Berbahaya. aku maro haus aku. Haus apa? Eh, Haus apa? Berbahagialah bila punya pasangan gemuk jare ngono. Wis to Cak Ho, ojo body shaming terus to Cak Ho. Nggih. Ayo dipinangkane Monggo panyunane. Mas, sesarangane energi. bane kono ae lho, ora kanggo. Monggo sarangan Aini Madina. Kita akan majuin saking perangkatan tamu undangan, perangkatan biasa Sinoman. Oh, iwak cut kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung. Mbrinio atak kandani nyadak. Aku ate mau kipatno ning ndi to? Kowe iki lek gawa wong wedok ki mbok ya sing halus. Tak omongi, Nyapa? lak nyelukimu kliru. Ya Piye? piye? Jengnia saking telatah sempal. Sempal untumu pucet. Sempol ora Lah aku mau ngomong apa? sempal. Kleru goblok. Awakmu lak sempol ya, Dek. Duduk, Mas. Tangak. Duduk. Jangkrik mbolo sapa to? Lah aku ki ning Nia. Mas. Nggih. Juragan di kene di sing ditanggap sing melok awak dhewe ora ono sing kuli ra nek. Sing kuli gur mek keteng tok. Ora kuat dadi Juragan. Mosok? Juragan. Lah kapan dadi juragan? Lah mambengi aku tinggal ngalih tadi. Alah wong kowe bosokno. Nganti seprene. Nganti seprene. Garapan, Geng. Kangen aku Mas Kepeng. Ngapa? Engko MC-ne sapa Bokeng? Beh aku kangen Mbak Bokeng. Mbok sumpah kangen kok lek tenan kok lek petut tak wambung, kate tak tempeling, tak idoni mbok sumpah ngono barang kate diambung barang kuwi mang. Lek ngomong mbek aku ngono kuwi. Sumpah. Aku apa percaya kono? Ora, tenan. Yo sak sirmu kok kapakne bane. Percaya aku apa kono? Tenan ta kamu? Tenan mbok sumpah. Percaya aku apa kono? Mbok pletek sambar gledek lho ora enak tapi gledeke. Arep diambung aku. Heeh. Mau karo Aini ya Aini, aku ya Ah iya. Aku Gak, sik. Sapa-sapa Sik ta lah. Kowe nang Aini ra kaya nang Aini. Nang Indah ra kaya nang Indah. Nang Sri ra kaya nang Sri. Nang Resa ra kaya nang Resa. Nang Nia ra kaya nang. Kowe nyaple nang ngene iki kok kaya kul didulak kowe. Sapa? Kowe. Lah kae ana Heh? anune. Aku tahu diklomohi raiku aku. Minta. Heeh. Nduk. Ayo Mas. ngaturi sesekaran. Sitok wi rada ndugal ning aku. Wani ambe aku. Berarti nglamak berarti mbek awakmu. Ya kono sing lamaki kono. Lah yo aku. kene nglamak. Ah, suwen. Nggih. Oh, Apa to, Mas? ora ya Ini nyanyi. jentalu Pak Didi.
Aku seneng karo kopi ae. Aku ora melok ngomong lu sampai senep lek guyu. Ha nggih. Ayo King, awam teko mburi aku teko ngarep kari menang sing ndi. Lho. Garapan. Koncoku leren nonduga dongakno kuat mendem kowe ora kumat. Hoi. Lo, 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 lo,
Lop. Keng. Pak Bokeng. Kowe digoleki, King. Nyapa, kowe iki nyapa, mapan ngono kuwi nyapa. Ui. Iki lho bocah e. Oi. Ayo dah. Ojo nganti lero angenmu nyambut gawe yo, Le. Ayo, Nduk. Os. Wus
Ayo King. Ance pucuk
Ya malah dolinan ngono kuwi napa? Bokeng ini demit mesum lho ya ini. Aku arep ekek tuwek, nyai mbelah kethek Kethekmu ya. zamane aku TK. Amit bae. Pangapunten ingkang agung. Panjenengan sowan boten kawula timbali. Sowan wonten dalemipun Bapak Darmi menika wonten kawigatosan punapa, Mbah? Aku iki nakoni demit kowe iki. Jangkrik. Sik aku takon menengo kene iki mbae teko. Oh, baik. Iki mbae teko Mas Nanang. Saksenono ya. Mbah Jambrong po. Kowe iki menengo timbangane kowe kok dimut kowe. Wih, kok weri. Mbah. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung, mbok bilih bala kanca niku wau guyon boten ngajeni teng jenengan nyuwun pangapunten ingkang agung. Panjenengan dugi ngriki kula matur sembah nuwun rawuhipun panjenengan ngersakaken punapa kersane dipun sekseni kalian Bapak Darmi. Aku njaluk Iki enek demit gowedi teko iki. Aku njaluk duit. Ose. Aku njaluk duit. Takonono kono. Kono takonono. Nyuwune napa, Mbah? Takonono. Enek wong tuwa arep omong melu wae. Mbah. Iki krana wektune iki ya wis dalu. Iki ya ana bala kanca jaranan ya ana, remong ya ana. Aku ya matur sembah nuwun sampean wis teko kene. Nyuwun pandongane mawon muga-muga Bokeng ndang meteng ya, Mbah. Heeh. Oh, heeh. Tak pangestoni. Sampean pangestoni. Heeh. Bokeng meteng nggo, Mbah. Amin. Ora apa-apa. Heeh, muga-muga pendongane sampean dipun diijabahi karo Gusti Kang Murbeng dumadi. Amin. Nggih, heeh. Saiki ya, Mbah, aku ya tak jaluk lega lilamu. Sampeyan ya wis ndongakne Bokeng. Lek aku sak bolo kanca ya didongakno muga-muga rezekine ya lancar, tanggapane ya akeh, khususnya Mas Nanang ya kabeh. Wis pokoke lek Bokeng wis meteng sampean gelem teko maneh ya, Mbah. Pangga gelem pokok enek anune. Oh, nggih. Lah kuwi lho. Aku ya arep njaluk aku. Heeh, njaluk. Aku arep teko. Teko. Sesuk nomere metu pira, Mbah? Ya sing Nomor apa? nomor apa sing mbok Karo takoni? Revan kon teko. Nomor sandal apa nomor sepatu? Nomor apa, Pan? Sesuk lho nomere metu pira? Aja engko diramesi mbek wong kene. Ora apa-apa. Lah lek mari ngono ku wong kene oleh kabeh. Lah lek Mbah, ngajekeni ya sepurane iki jene ya dulur-dulur kene iki cara-cara iki gara-gara keneng apa sing winginane jare rame sing disapin disuntik sapin ngono kae lho. Saping. PPKM. Saping dengkul. Apa kuwi? Apa lho sing PKN. PKM, heeh, kuwi penyakit apa? Kuwi kan wong warga Bandung Rejo cara-cara iki kesusahan. Ya ora wong Bandung Rejo tok, kabeh seniman ya nganu. Iki ya kek ana nomor sing kira-kirane iki meniki metune iki 8 angka, aja mek 4. Lek 8 angka titik. Lek 4 titik. Nomor selikur le. Apa kuwi? PMK ki apa? Ora PKN kok. Lah kok PKM mang? Lah aku ora iso ngomong PMK. Contoh. Oh contoh. Ya wis, Mbah. Iki ya matur sembah nuwun. Wis King takonono King aku wedi pisan. Kah aku jatahmu saiki. Tak omongi sik. Tak kei contoh. Piye? Iku jagong kono. Aku jagong kene. Blangkone dicepot. Gua ambuh goblok. Tak warai. Aku merem apa melek? Merem. Aku mereme sik. Aku mereme madhep kula apa madhep ngidul? Jangkrik.
Iki demit dadi tak tambani aja. Lho lah ya aku ki madhepe ngidul apa madhep kulon ngono lho. Kowe to madhep sak nandi-nandi sing Ya penting wis. tambani ngono lho. Cita apa udah? Aku tak nambani iki. Ditambani saiki apa engko? Saiki no. Sampai entek sak aku wae lho. Aku iki takon. He. Iki tanggapan anak ya digawa. Ndak. Aku tak nambani kok tambanono kaya sing anu. Saiki Mbah ya. Heeh, aku nyuwun ide pangestune. Mugi ya NNC karo bolo kanca iki tanggapane ya tansaya laris. Bapak Darmi sabubare acara iki ya tansah dikei rezeki barokah, berkah, rezekine tansaya lancar. Amin. Ya, panjang umur. Balik Heeh. pokoknya nek anu nih, pokoknya nek syarate. Syaratnya apa, Mbak? Baik gelem mulai pokok Pak Darmaji munggah. Hah? Engko lek Mbah Darmi munggah engko jatah iki engko. Lah ya saiki no, bae wegah balik iki engko. Mbah Darmi monggo, Bapak Darmi. Monggo, Pak Darmi kula. Iki udan apa-apa. Kesuwen lek ngemut sampe suwi randang tambani. Kowe sing nakoni saiki. Gah, Gah. Kowe lek gak nakoni gak tak bayar kowe. Kowe nakoni ora? sik to. Taliku rambut ngendi aku ngene iki gila. Ayo Pak Darmi. Pak Darmi. Golek Ndang rene batu sik. ngejaran, Rene sik malah. diluk. Diluk ae. Enggak diluk, heeh. Ben ndang balik iki. Ya kowe sing nakoni. Ki Pak Darmi syaratnya lek munggah piye? Syaratnya kudu nggawa abang-abang. Ya paling orang yang nggawa sing biru-biru. Oh, biru-biru. Aku mesane sindene ket mau garing. Wah, aku ya garing. Mbak ya mesane no nang sindene. Mbah ya mesakne putune barang. Lah iya no, lho ket Lah. mau garing. Lah ya putune ya dipikir. Lah ya kudune dibuka ngono no. Sik ya. Ki Mbah Darmi wis munggah. Ya gek disalami no. Sangun apa mboten, Mbah? Aku yo gak balik lek ra nggawa ngono kuwi. Lah wong kuwi sajene kok. Sik tak encenge sik. Demite. Abang tibake. Oh, demit yo ngerti abang. Oke. Carane nambani ngene lho goblok kowe iki. Lah kok lek ngene ya langsung waras no. Iki wis cukup burung. Hah? Wis cukup burung. Loh, iki mong Pak anu nyapa nek kene? Nih, lah mau jare nyeluk Mbah Darmi. Mosok. Oh, lah aku disangani ya maketer suwun wis mugi-mugi panjang. Oh, aja nedel. Wis, Pak. Loh, sik to, Pak. Aku wis kadung teles iki. Loh ya tak dongakne sik to. Muga-muga Tambanono. kata rezekine. Heeh, tambanono mari kene. Diparingi slamet, seger kewarasan sak keluarga, rezekine turah mlawa. Nggih, matur suwun nggih. Ya ngono lho lek golek kiwong. Iki mari ora. Hah? Ya wis aku disangoni kok. Ora katik. Ora no wis bar kok. Wis bar kok. Awakmu nyemprotno kan urung bar. Lah iya. Wong wis omongi. bar kok njaluk disemprot. Tak omongi to sik. Matur ana lho. Pak Darmi mau kan wis munggah. Heeh. Lah, Pak Darmi kan wis munggah. Dadi kan Aku jatah nyemprot kapan, Des? Sesuk isuk. lah wis Lah buyar kan ya ora ora ndang semprot-semprotan nyemprot-nyemprot kok. tok. Ya wis entekno wis sak botol. Wis. Awakmu lah ngono kuwi welek tenan. Lah iya. Wis rambutnya dawa. Lah iya, rambutnya Tambah dawa. kaya ngono ya alah. Delana. Kaya sing nek isor pring ngono kan isor barongan. Walah, alah anak sapa. Lah lek ngono rada bagus. Wis sing dadi lho wis mari. Heeh. Kowe iki saiki dadi yo aku tak nambani awakmu. Apa iso ndadi kaya ngene? Aku kan dadi. Aku mong kan dadi. Terus? Mbok semprot saiki awakmu ki dadi yo tak semprot, tak tambani ngono lho. Goblok. Lah aku apa ndek demit? Hah? Demite bokeng kadung balik kok. Jaluk nanang demitmu. Jaluk nanang. Nang njaluk demite nang. Iklan. Aku jane 8 tahun kepingin lah. Urung tahu aku nyemprot booking.
Tenan, saiki amit-amit jabang bayi, Nduk. Mbak Ella nggak pengen nyemprot apa? Aja, Ella meteng saiki. Lho lah iya kalau Heeh, bene. Aku pengen nyemprot booking aku. Nyogocan sik. Aja, tak niru booking. ndak timbang ngiler. Tadi sik, ayo kedangi. Booking tadi. Ayo kudu dadi. Lungsurane Pak Lugu iki. Hohoi. Ya, lok liuk. Singo barong NNC ya iki. Ayo le. Ya. Sing ati-ati ger. Siji wong siji aja nek perlu cetanggen muncul kendali ning kuda ya ngarep. Ho. Aus. Ayo dikebes nih. Oi. Oh. Ah. Oh. Oh. Wis dadi. Nah iki. Adek penak mentol dadi. Loh, lah kok wis? Lah iya, aku mau padahal sampai soro kowe. Oh, lah iki padha gendenge iki. Lah tenan Iki toh. demit ketemu demit ya iki padha demit gendenge iki. Wis, dilebut pokoke. Nambani demit iku kudu duwe trik. Oh, halah Gusti. Saiki demit iki usume disemprot. Lah iki Dadi saurunge nyemproti disemprot dhisik. demit ketemu demit tibake padha gendenge iki demitmu. Menang aku. Wis tek banyak sak kuah. Klomoh pokoke. Wis rugi lek wedakane. Sora. Bayarmu potong 150. Wah, nawas. Ono aja ning juragan didoni lho ono ah. Lah, juragan cengoh. Idoni. Aku wedakku iki aku mau tuku nak ngene istri iki 75 goblok. Nyene iki terus luntur. Nempel runtuh. Meruntus. Bapak Ramin, monggo kula aturi. Ya Allah Pak Darmi, aku tambahno 75 ya. Alah. Arepe terak-terak demit. Lho ngate. Yo ora, aku ora teles. Saiki lho tanggapane perjanjian iki ora teles-telesan ngene iki yo. Sapa? Ora aku ora disemprot tok. Tak omongi. NNC somben ben payune. Oh, NNC lucu. Booking elong ana booking. Lucu ya lucu tapi kowe lek ndelik iki. Lek ndelok Yo ndeleki golek sing gedhe ora ketok. kowe mari nguntal apa to? Sapa? Kowe mari mangan apa weh? Kowe rawani ndelik nangis sore klambi abang iki. Aku dekai pentol aini. Beh, ambune jabang bayi mak Nanang. Kayak nggak batang tikus sih enak. Sumpah ya. Sopo iki? Lho. Oh disampuk bareng luar lancang. Iki sesepuh iki. Oh, Wong kok. Bapak Ramin iki. Ngapunten ora ro. Nggih. Heeh. King. Oh, nyedek rene. Iya. Iya Pak Gus. Wong guyon ya ora ana enteke, Lek. Iki engko awak dhewe acarane sik ana tari remong. Wes pokoke Padet mari jaranan Turangajaya iki langsung remong monggo. Ing mriki ngapunten ingkang tanpa pindhan dumateng para kadang kinasih warga Gong Sumberjo. Mliginipun dumateng keluarga Gong Bapak Darmi ugi dumateng para tamu undangan sumangga kula aturi dahar dicaosane kasampun Simadya ingkang sampun kaladi kali jililadi sinambi amirsani kebiaripun NNC campur sari kami saking tlatah Sumber Bening Wertelon ingkang kawon dening Kakang Mas Gembreng. Mriki langsung panjenengan badhe kala sugata kalan setunggal
Adicara tari. Sesarengan kalian wadyabala saking NNC itu. Rangga, Urung, Jawa,